Suarane fales. Nggih, wilujeng dalu Mas Prete, Mas Yuda. Alhamdulillah. Gusti ingkang ngakarya jagat ngeparengaken kula panjenengan saged pinanggih wungon minangkani dawuh timbalan panjenengane Bapak Karyanto saha Ibu Sudarmi mapan wonten Kebon Rejo Kepung Kediri mriki kanthi sehat walafiat. Walafiat alhamdulillah guyub rukun sedaya para warga Kebon Rejo dalu punika makempal dados setunggal manunggalaken tekad manunggalaken rasa bedhae namung mujaken raos syukur wonten ngersanipun Gusti. Paring donga pangestu dumateng konang pinanganten tekalih mugi anggenipun mangun bebrayan agung tansah atut runtut rerentengan renggang gula kemebyur pulut tansah manggih basuki widodo kalis ing sambikala. Kakean omonganmu iki. Lah kowe ngomong setelung jam kancane kapan nak ngomong. Lah ya kok arah tradisional ambekan bareng kok ya iso omong ku lho. Lah ngono kuwi wong Bang Titil ya Yuda iki omongane. Lah tegese wong iki apa pokoke kan kudu sing ndonga kudu sing apik. Lah apik-apik ndongane kakean ya. Awit menapa bocange blipek dalu punika saestu mapan wonten dalemipun Bapak Kari Ayam. Karyanto, plato ndasmu iku. Karyanto. Bapak Karyanto ingkang kulaan ayam. Karyanto sopir iki. Bapak Karyanto sopir, menapa ta sedasosipun Bapak Karyanto? Alah iki malah ndongakne kowe iki wong aku ki ngomong apa anane iki ning mantenan. Ndongakne iki manten kudune piye? Didongakne mugi-mugi tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Enggalo pikantuk momongan ingkang putra saleh putri salehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Tansah atut runtut rentengan enek-enek to. Renteng ya sik akeh. Wis jane bakulan mercon kok piye. Melu ndonga kono lho. Ndongane manten iki mbok sing cepet tur genah. Ekspres. Iya, no cara paribasan cara apa ki sepur ki ndang tekan gone. Ekspres apa-apa kuwi lho. Ndongane iki mung siji cukup ndang meteng wis. Entek wis. Kuwi tok. Polane manten iki sing digoleki iki turunan. Dadi didongane urip ndang meteng. Wis tau dipisui wong bisu e. Lah nyapa to kok Lah nyapa manten nek didongane ndang meteng lho. Lah jajal awakmu rapi terus ra meteng-meteng ngelu no ndasmu. Lho turunane ra enek bocah. Lah berarti manten sing penting apane? Meteng wis cukup. Ah, ora iso. Lah nyapa to? Manten sing penting meteng. Lho lah piye to? Mantene sing penting bolong. Lambemu lho tak tapuk tenan kowe. Lah kowe gelem rabi karo bojomu terus buntet nah. Ya ora bolong lah ngomongnya kapan. Oh iya ya penting iki kabeh iki penting tapi didongakne iki sing komplit ngono lho Dik maksudku. Ya ndongaku ya komplit dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah pikantuk putra saleh salehah mugi tansah atut runtut rentengan kaken Allah iki meneh kowe teko ngawuni-ngani barang lho kowe mesti koyo mangsa komplit. Lah kula ngoten niku boleh mbok tetes manten niku apa sing kudu dilakoni, apa sing perlu kudu aja nganti dilakoni. Lah nek awakmu nuturi manten nyonto apa? Cara kiasan wae gawe apa cara manten? Lah awakmu apa duwe? Ya duwe to aku. Manten apa kowe iki lho manten kudune piye apa duwe kowe? Ya ngerti ta aku manten nuturi manten iki gak sah adoh-adoh. Lah kok iso ra sah adoh? Nyonto wae hidangan sing dikene ning meja lho. Endi? Kae ta. Oke ngarep kae ta. Kae. Jajan ta. Tapi nek kene gung enak kene. Enak no kowe iki ngawur lho kuwi rawon barang akeh kowe. Panganan jajanan iki nek kanggo nuturi manten. Contone to? Lho, teng jero jajanan niku kan enten roti. Roti ana makne. Enten jenang. Terus enten wajik. Terus enten kue bolmu. Bolu tak tapuk lambemu tenan kowe ngomalan bolu kowe. Lu itu kalau Jakarta lu gue, nek kene mu goblok. Kue bolmu niku lah bolu ora enek ngonoan kuwi kok ngeyel to bocah iki diomongi. Bolu, lu. Oh nyapa beli culek matamu lho kok. Lho iya. Diomongi malah nesu karo kancane jare kocok. Ngandani biasa kue bolu. Lah ngono lho. Niku kenek kanggo contoh manten, rasa ado-ado. Teko pertama mau roti. Tegese karo mara tuwa sing gemati. Edan. Iya. Mara tuwa gemati piye Dik? Tegese
nek wis gelem anake iki ya kudu gelem wong tuane. Aja mbedak-bedakake mban cindhe mban silatan. Iki wong tuane dhewe endi maratuwa dianggep padha. Padha. Awit wong maratuwa ki termasuk salah sawijine wong sing menakne uripmu. Lah kok iso nyapa menakne urip? Lah anake mbok pangan benbengi wi. Oh iya iya. Iya. Terus mari ngono men kandhanane. mari roti terus roti jenang tegese manten wedok kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Edan tegese ngajeni. Awit sebagai wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga masih to kaya akeh sing wedok, tetapi di dalam rumah tangga laki-laki adalah pemimpin rumah tangga. Rungokno sinden-sinden aja anak foto rungokno gaya sinden-sinden lah diomongi sing lamu gak panggungan sing lanang kon gawakno tas dingklik. Wih, rungokno kuwi. Ngono ya ora pareng ngono kuwi. ya bareng Dosa kuwi. mari ngono mari kuwi apa jenang wajik utawa wajik tegese sebagai wong lanang kudu wani jijik oh berarti bendina ngutek-ngutek telek piye wani jijik lho bos tegese wong omah-omah kan mesti duwe anak ya kalau mangsane ya kudu gelem nyalini popoke ya kudu gelem dulang tegese wong lanang kudu wani jijik mari wajik terus bolu ngeliram to bocah gitu omongi bolu kowe kleru nggo nado ya isin lah bisa bolu tegese sebagai wong urip ning alam donya ki aja nganti mlebu bolongan telu edan Lah iki pertama bolongane sapa Dik? Bolongane mbokmu jangkrik aku ki takon tenan kok rumah aku tak tapuk lambemu anu bolongane maksiat tegese wong aja sok kulino mlebu bolongan lawang maksiat contone kaya diskotik ya terus nggon ngombe-ngombe doli nggone sing wong-wong wedok-wedok ngono kae ya roh aku sing roke sakmene terus mlanyi masuk roh aku roh aku iki aja mlebu bolongan bermaksiat utawa lawange maksiat contone lawange siji kuwi mang kuwi sing nomor loro aja nganti mlebu lawange penjara lah nyapa dihukum goblok oh iya ya aku nyapo lho takon barang wong kena dihukum tak takon tegese wong iki kudu tumindak sing jujur aja nalingsir marang tindak kautaman artinya wong urip ning alam donya kudu tetek tatak tutuk tanggung jawab aja nganti uripe keregetan malang jelantah kanepson lah iki lho balik jelantah nah iki kok mesti nomor telu wong aja nganti mlebu bolongan utawa lawange rumah sakit kok lho nyapa tegese sebagai wong iki kudu sehat wal afiat men sana incorpore sano di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat nyapo mbok guyu ku lho wong kowe iki negesne nyapo guyu barang iki lho maksudnya tak oh aja nganti mlebu lawang telu bolongan telu ning mlebu bolongan telu nomor 1 bolongan sing kudu dileboni ya kuwi masjid tegese tempat ibadah tegese neng kono dununge panembah marang Gusti Kang Maha Kawasa arep wong urip ning alam donya kudu tetek tatak tutuk tanggung jawab aja nganti uripe keregetan marang jelantahing kanepson iya nomor 2 kudu mlebu lawange sekolahan tegese kudu golek ngilmu ngudi pasinon kanggo sangune urip ning alam donya bebrayat urip ning alam donya supaya tetek tatak tutuk tanggung jawab aja nganti keregetan marang jelantahing kanepson jelantahe wis ping 3 lho wis nomor 3 kudu mlebu masjid wis sekolahan wis terus nomor 3 sing terakhir mlebu lawange wong tuamu omahe dhewe tegese wong urip itu kudu berbakti karo orang tua aja nganti wani utawa wedi karo wong tua nek wani karo wong kualat kaya jambu mente ora ketetek tatak jelantahe kanepson neh iki wis omong nun sewu bos lah niku yuda iki kakean jelantah tuku bimoli kowe bocah ku wong manten iki lak contone aku wae nek kowe cara manten piye 5M niku pun cekap lho 5M to mall 5 cowakal Pak Sipul sapa to polisi lho lah nyapo kok mbok singkat lho lah mall 5 madat minum duduk kuwi manten niku kudune mlumah murep mancep mlebu metu lah iki omongan iki si saru-saru aku gak seneng aku paling aku harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh pondok apa bersalin kok pondok itu buireng apa 5M lho mlumah murep mancep mlebu metu cukup manten iki 5 wis cukup wis arep dhewe mlumah
Tegese manten wedok kudu mlumah. miring ya entuk goblok. Jangkrik. Iki maksudnya manten wedok kudu mlumah ki paribasan njaluk kayane sing lanang, tangane sing wedok kudune mlumah. Lah bojomu ki tangane nek njimu kok ngene. Kayak kiting. Amin. Ya, malah ngamin nih. Jadi wong wedok iki kudune tak njaluk kayane sing lanang, tangane kudu mlumah. Lah nomor loro murep tangane sing lanang kudu murep ngakei dhuwit iki lho Dik, dhuwit ra tak pangan dhewe, tak kekne awakmu. Nyoh paribasan pomone aku bose. Mas Kangko sampean garwane. Heeh. Iki aku sing lanang. Iki lho. Basa kaya ngono to. Jane banci apa sapa kuwi iso dadi. Lah kan kemayu to, Dik. Ya ora feminis. Alah, feminim ora enek. Feminim, Dik. Ya, umpamane aku Mas Kangko masih mulih. Lha iki lho, nyo iki lho, mandalang mambengi ora tak pangan dhewe tak kena munyo. Kok jane kena stroke apa piye to? Gue langsung tampanono. Nah, iki lho nyo tak. Iki to Mas gayamu. Iki lho tak kei sakmene nyo Dik, mung eneke sakmene. Lho. Kok mung sakmene? Lah. Ora enek. Oh diukur iki ora enek. Dikai pira kudune ikhlas. Soale biasane 1 juta terus karek 700 ngono kan yo. Lah kok mung sakmene. Ora enek. Ora enek ngene iki gak enek. Dikai pira wong wedok kudu ikhlas. Lah wis mlumah murep mancep. Lah dalah. Sik to akekmu lho jangkrik tak-tek ning untu. Jarang ning untu tak-tek lho. Ya jingan. Masa kurang gede sing gede gampang gawe tak. Maksudnya mancep ki atine sing lanang karo atine sing wedok dincepne dadi siji, nak perlu diongkek-ongkek aja nganti cepot. Lah mancepe jeru apa gak? Ya ndelok. Lah nyapa to ditakone kuwi. Maksudnya ki kasih sayang non kasih sayang. Kalau cinta bisa pudar, tapi kalau kasih sayang tidak mungkin bisa pudar. Apakah arti sebuah cinta? CINTA ciuman indah namun tetap abadi. Asik. Masuk. Hidup tanpa cinta Bagaikan sayur tanpa garam. cinta tanpa pernikahan Bagaikan rembulan tanpa bintang. cinta tanpa ciuman Bagaikan Pak Becak gak isis no Mas, gak katokan ngene. Lah kok terus ngene. Lah kok mong sakmene mau terus. Kok rumangsaku. Mari mlumah murep mancap terakhir mlebu. Dadah iki lho. Mesti lho iki. Tangan ki. Aduh. Maksudnya mlebu. Bacok tenan lho kowe malan. Ha. Maksudnya mlebu ki manten lanang karo manten wedok kudune nglebokne pikiran sing positif, aja nganti nglebokne pikiran sing negatif. Contone Mas, umpamane manten lanang metu, oh bojomu lho ngene-ngene, aja percaya sik lak urung roh dhewe. Aja gugu omonge tangga. Lah, roh dhewe to wong petan-petan ngomongne sapa? Mesti ngomongne to wong wedok-wedok lho biasa kuwi. Lah iya bojonan kelo. Iya ping aku. Karo ngene Dik karo. Lah iya kelo niki lho iso kaya Masamu saiki lho bojone tur plesok kaya ngono to. Lah ning warung bareng lho rambute klimis Dik. Salah. Mesti ngene iki. Walah ndek ngenane rawonan ning wayangan kok hasin kaya ngono rasane. Biasa ngono. Wong desa. Ngomong ngono nggone Karyanto lho minta jabang bayu iwake cilik-cilik Dik ya. Ngono kuwi. Kuwi ora oleh diomongne. Niku gunem niku mboten asal lagi ngoten to beli. Iya no, iya. Lah kere mlebu terus metu. Manten lanang karo manten wedok metu nalare. Lah metune bareng wae Jen. Ya ndelok lah nyapa. Maksudnya iki ngene lho ya metu bareng Dik. Metu nalare lak iso golek omah dhewe aja melok maratuwa terus. Maratuwa ki deloki setahun 2 tahun kayane ora apa-apa lak 5 tahun terus mantene gak nyambut gawe ya ngelu sirahe wong tuwek ta omongi. Lah apene Pak Karyanto wonge tatak. Lah kok iso tatak nun? Beda karo liya-liyane. Mantune Mas sinten? Mantune panjenengane Mas Dedi Dwi Suranto. Mas Dedi iki lho. Pak Karyanto saking senenge duwe mantu Mas Dedi, aku mang wis diomongi. Masa to, Dik? Menten Mas, pokoke niki kula ora ujar, ora kaul, rasah ngenteni sesuk ngenteni somben, bar gawe gletak niki, omah ngarep tak pasrahne. Edan. Ya iki lho wong tuwek tenan iki ngene anake ya kaya ngene. Tanggung jawab karo anak. Sing ndi, Dik? Omah ngarep apa? Lah iki terop iki apa ngono? Lah. Lah dipasrahne ancane nyewa, jangkrik tenan kowe iki. Iki nyewa, lha dipasrahne seneni pentungi wong kok. Ya paling kon ngiwangi mbayari mbok. Oh iya.